bablaske praon. Oh ngono ya, Mak. Aja pleroki bablaske praon. Heeh. Arep ben Mbak Mimin dan Mbak Apri menyapa para warga masyarakat kang mapan ana ing dusun Jabon Drenges Kertosana bengi iki. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Sumangga Mbak Mimin Mbak Apri katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Selamat. Yo. Yo. Biasa. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangik. Waduh, lama tidak ketemu nggih. Lah nggih to, gek kula niku kapang sanget kalian Mas Akbar lho. Mbak Apri kapang utawi kangen kalian kula? Saestu menika. Kula nggih jane teng omah niku upami badhe bubuk niku glimpang-glimpung mlumah murep kapan ya iso ketemu Mbak Apri. Kados mekaten panjenengan saatase dalang muda. Iya. Kondang kok iso kangen karo aku. Gek kula dasare ya sinden enom tur wedok. Nggih, ya. Ana sinden kok tuwa. Heeh. Lanang dandan wedok. Sinten lho niku Mbak Apri? Nek bocah mangkat kepruken ae. Wong lanang kok dandan wedok kok ora umumi. Ra ya malah kreget-kreget di panggunge Dek Akbar to carane ngono. Kok Dek Akbar lho? Lah umure ra iki sak anakku to. Oh. Nek aku ngaturi toling tak darani piye ya Dek wae. Aku 50 kurang 1 jek ayu kimplah-kimplah didobule kok ngene lho. Dadi jenengan nek ngaturi ampun, Mbak. Lho, nek kula nek kali jenengan Mbak. Leres. Nek kali Mbak Mimin niku napa kula nek ngaturi? Bapak. Ra menghargai proses iku dandan lho. Lah jare tak anak. Kaya sia-sia to wong nek dandan wis jam 3 sore lho. Injih, penyon bagek kula sing rada alus. Oh, ngaten nggih. Injih. Walah yo. Kula tasih klebon anu piyai jero beteng dados bahasanipun kedah halus. Priyayi jero beteng niku tasih trah tedaking Andana Mari tegesipun darah biru. Darah biru kasih kian ngaten. Priyayi kraton. Injih kaluhuran. Kraton. Kratone ngiblis iki lho. Seneng. Kraton tlatah ngayu jo ngono lho, No. Oh iya, jenengan bagek ingkang alus. Wilujeng aku sudah nyeluk bapak ora. Ayo penyon menika kok marake lingsem lho Kyai Kakung nek ngono Pak gedhe ya. Ndak, aja ngono to. Aja terus sambat. Wilujeng dalu Mbak Mimin. Dalu.
Aduh, Lah kok cuek mentok. kok terus klewo-klewo. Jare kon bagekne, bar dibagekne kok cuek kaya ngono. Ini adalah salah satu treatment cara wanita membentengi diri. Wanita. Kan ana sing digodha langsung memeti, langsung paribasan payudorane diunjuk-unjukke. Ana sing klambine dibiak-biakke kanggo rok. Ini aku dengan cara yang halus wong lanang arep gogloh penggalihe. Kok goglah piye gila kok. Tak pateni lho kowe Wajib. Mbak Apri. Nen, Seperti yang disebutkan Mbak Mimin tadi katanya wong wedok liya ana sing ngantek susune diunjuk-unjukne Nggih. narik kawin Nggo narik perhatian. Nggih. Nek Mbak Mimin kan enggak mungkin. Mboten mungkin. Lah mergo nek diunjukne kaos kakine melotrok jowo. kok kaos kaki to, sakniki pun ganti. Lah ngapa lho? Ganti kanebo. Jadi nek keringetan langsung meresep dhewe. Banyak wanita tuh mempunyai cara untuk membentengi dirinya. Onten sing muslim dengan cara berhijab. Berhijab. Dia berhijab. Misalnya belum bisa berhijab paling tidak dia pakai baju yang tertutup. Betul. Ada yang wanita latihan pencak silat. Nek dinakali wong ning jalan dia bisa melawan. Ini nek saya dengan tutur kata yang halus, ora arogan, jadi wong lanang arep teranyaan karo kula ya mikir. Bocah haluse kaya ngono nek tak kasari, wong wedoke kristal saupamane nek ngantek pecah, hancur. Lho men kaya. Wedok apa? Wedok kok nek nguyuh ngadeg ki apa eneng? Nek nguyuh lungguh babak iki. Lah pun Besat-besat. nggo kebaya. Heeh. Sanggulan wis maca ayu. Cantik. Kebelet nguyuh lah kok ning ngisor wit gedang ning kebon nguyuh. Kok arep rampung kok mesti kejang. Kejang piye? Kae ngono ngetus. Dadi mang uyuh ning lokasi wayangan iki mau ngadeg, Mbak. Nggih teng ngking. Lah wong darurat kok nyis ra Ngono diinceng. kuwi mbok yo nglunggone aku to, sebagai dalang ngono to. Ya ampun Mbak Mim Mbak Pring nderekke masak bar bengi iki. Lah kok baru bintang tamu ayune kaya ngene kok nguyuh kok ngadeg lho. Kedahipun lenggah nanging menika darurat lho Kang Mas, lane piye aku jane idol darurat. Ya ngerti aku nek lungguh ki kesreh barang. Tau lungguh malah nyapu dalan. Irone jare iki lho Mbak nyapu Wong dalan. wedok nguyuh lungguh kok lecet iki piye paene. Ngene lho, Lek. Jen ndongake. Sowan wonten dalemipun Ibu Sobiatun. Sobiatun. Juragan es krim, Juragan es krim. Mula kula nyawang Bu Sobiatun kok awane adem sejuk. Acos ngono ya. Nek nyampe Iya. kok kaya nyedak neraka ya jelas. Kate-kate. Iki acara tetakan. Tetakan iki piye to, Jos? Ya kaya kowe dhisik no. Kok dadak. Aku ora ditetake kok. Tetakan iki piye? Sunat. Sunat. Tetakan ki dinggo apa jenenge? Peralihan dari anak-anak ke balik. Oh, balik ke masa dewasa. Sing maune paribasan salat ijek dadak dielingke, saiki kudu dengan sendirinya. Sinau dadak dioyak-oyak, saiki sinau dengan sendirinya. Dadi tanggung jawabnya luwih abot. Aku ya ora ngerti babagan tetaki kaya ngopo ngaku dhisik kudu dikerik kunir Kowe dadi rasa ngomong ngono. piye? Sing terke sunat aku tak sepil kene kene tak share nang grup Astabrata apa piye tak sepil ke organmu apa piye kok sok cantik. Lah kok kesangeten lho kaya ngono abrak kaya mong kowe iki pinter le menang dandane nyamudana Tapi bener loh Mbak Apri, dalimipun Mbak Mimin kalau mau. Pripun? Orang itu kalau sudah sunat tegesipun pun akil balik, ngibadah menika ora salah ren diperintah harus mempunyai kesadaran atas tanggung jawab jika kita itu manusia yang bertuhan. Wayang ibadah kudu wayang ibadah. Yang menjadi pertanyaan satu Mbak Apri. Upamane kula nak muslim, panjenengan kekalih nggih muslim. Lah nek Mbak Mimin menika nek pas wayah salat Allahu Akbar lunga ning masjid menika kumpul sing lanang nganggo sarung apa kumpul wong wedok nganggo rukuk. Nah, judeg ta kowe? kumpul piye kakung nganggo sarung. Heeh. Apa kumpul piye putri ngagem rukuh. Kumpule kula mboten teng piye kakung, nek teng pilar nika lho kula. Nggih kumpul piye kakung kok nggih. Nek nggih ibadah niku ya kembali. Mestine kembali pada fitrahnya. Nek babakan agama, babakan salat niku kembali ke fitrahnya kene ya dadi sukimin. Kok sukimeni sapa tak? Kowe Tak pateni lho Mas Panut. Walah, jenenge ki Sukimin to. sukimin. Menika namung samudana kemawon. Alah samudana apa jeneng KTP asli? Mboten, Kanjeng Rama dalasan Kanjeng Ibu. Ah, Nduk senajan to kowe putra nata. Anak ratu. Nata rembes sing keceren. Aja adigang adi gunung,
Adigang Adigung Adiguna. Aja kumalungkung, aja sombong, aja jumawa. Kowe tak kei jeneng nganggo nyamur laku, kowe nyamura dadi wong sudra, dadi wong cilik, dadi rakyat jelata. Loro sauden telu sauruban. Nggih, men paribasan wong kuwi ora menghormati kowe mergo titelmu. Kowe turuna ke bawah nyamur laku nganggo jeneng Sukimin. Niku mung jeneng alias. Men masyarakat umum tidak tahu bahwa saya itu masih darah biru traing nota rembesing mati. Lah nek jeneng keraton asli apa ya enak berarti ngono kuwi kok iso. Kula Kusumane Ngayu mimpin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Kok sing Mas Wardono kok jebret nglegenang dono. Nafasipun sampun kos-kosan. Kuwi jenengmu sakmono ki ya ana artine le. Ya ana ta nak. Wis Apa? ngarani nek Kusumaning Ayu ki wis ngerti jenenge wis jeneng-jeneng kraton Kraton, heeh. umume. Terus Kuswardono. kuwi apa? Waria dodone ra ono. Lah iki kok eneng le. Iki mau segendare ngulatke wae. kok sing gendere pun ngawasi mawon. Injek gak ngeten iki. Nek mau ngawasi tok mboten masalah nggih jenenge kagem netra mungkin terus kagum nggih. Kagum dengan kecantikan saya atau kesabaran saya atau inner yang memancar dari saya. Inner beauty. Bisa jadi itu. Tapi kok kata-katanya sik niku Mbak Pinten, Mbak Pinten. Mas aku sindan lho Mas itu begenggek. Hei, Kok pinten ngetak nggih menghancurkan. maksudnya pinten niku harga nominal ketika nyinden dadi. Lah mboten diwedarke ngoten sekarang eranya keterbukaan transparansi lho. Mbak pinten aja ngantek ngerti liyane pinten ngono kuwi terus kok aku ya konotasinya negatif kok. kaya aku diremehke harkatku sebagai seorang wanita. Kowe nek pengen ngerti 20.000 jujul 2.000 nggonen parkir. Gila nih. Oh alah. Banget. Matur sembah. Derek ndedonga kagem Dik. Sapa Mak? Di Selo. Malindo. Ya, Dik Selo Malindo. Mugi-mugi dadosa putra ingkang soleh. Amin. Migunani tumrap bangsa negara tuwin agaminipun. Amin, ya Rabbal Alamin. Ibu Sobiatun kula dongaaken panjang yuswa sehat. Tutuk momong putra wayahipun. Rezekine lancar, lumintu berkah menjadi berkah buat banyak orang karena sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Khairun nas anfa'uhum lillah. Napa niku artine? Saya tak omong iki mau. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat bagi manusia lainnya. Pinter nek dibuntel Mbak Dewi ora ditularke, urung manfaat. Sugih nek rung bermanfaat kanggo sak kiwa tengene rung diarani sugih. betitil. Nah. Ayu nek dienggo dhewe, aku ayu tak go sapa-sapa. Wah, Maksudnya sapa-sapa ki kagum dengan kecantikan saya, ora kok ngerahapi ngrasake tubuh hamba ya ora. Tak kira kowe iki anu lho Lek, kondange sinden saka Ngayog Jakarta lho, du saka Guyangang lho. Kok seneng aja. Guyangannya apa ya objek wisata to, no? Nggih, niku pakan manuk. Objek wisata. Mbok kok diterke rono to, Mas? Lah. Numangsaku penontonnya luar biasa Luar Mas. biasa. Nganjuk kok wis pun terbukti no nek nganjuk niku. Nyuwun pirsa para pamirsa to, Jas. Apa? Nek saka kaduan menika cantik di Apri napa Mbak Mimin lah. Dadi kan men objektif gitu. Nek sing bijing kok Mas Akbar soalnya Mas Akbar kesengsem karo aku terus ngapi-api aku umpamane. Ya sing tangan kesane Mas Akbar biar objektif Oh, ngono yang lho. tanya saya biar objektif gitu ya. Nggih. Penonton yang sisi sana dulu ya. Nggih. Ya, Sisih sana. yang sana yang di hadapan sana antara Mbak Apri kali Mbak Mimin. Jawab dengan jujur, dulur-dulur Mbak Apri kali Mbak Mimin ayu pundi? Ruwana. Mungkin dia punya dendam pribadi dengan saya yang pribadi. Dibalani pisan kas, pisan pun objektif menika. Jawab kanthi jujur lantra waca dan transparan. Dulur-dulur Jabon dan seluruh penggemar wayang. Mbak Apri kali Mbak Mimin ayu pundi? Jerengen kupingmu. Nek sing ngendika banter, ayu Apri piye kakung mau? Kae pengen seneng karo aku ning ra kelakon. Dadi dia sakit hati, wong sakit hati ki 1000 ukara. Ora kurangi panacat, jadi wong sakit hati kok lah. Jajal lek kono-kono kuwi lho. HP-ne ting cerendel kuwi jajal nek kono Mbak Apri Mbak Mimin. Lho, Lagi jajal. Ketoke nek ngematne Mbak Mimin kok ketoke ada ketertarikan kuwi mbok menawa ayu panjenengan. Abang, ini bukan untuk kepentingan konten, bukan untuk kepentingan anu menika objektif. Kula kalian menungso Apri ayu sinten? Ayu kowe Apri. mula kowe iki ngrumangsana nek wis suwek.
Suwek piye to? Tuwek. Lah nganti somban ya ora suwek. Ora apa-apa Mbak Mimin, senajan penonton semene kae do ngarani Mbak Apri kabeh ning malam hari ini dalang kabar untuk waktunya untuk Mbak Mimin. Iya penyon wong lanang ndek ngene mesti karep ndek tujuan aku gak no. Kok terus memeti koyo ngono lho. Mesti wong lanang nek ngalem bono ki ngerti to. Ada udang di balik batu ora ono wong lanang kok tulus mulus ki kangelan. Lah sing diajak apa? Ya wis kono jenenge kono pria dewasa aku wanita klina dimangsa. Liar dimangsa Kono iki. war didahar bareng ora ngerti to jenenge. Liar dari model piye wong dalane buntu kok arep di. Mas Akbar ki yo nyen piyayi yo piyayi luhur atau piyayi budaya yo agamis. Ning kan demit iblis setan ki nggodha menungso sewu dalan. Iblis. Yang iblis menika digodha kepopuleran ora goyah. Amin. Digodha harta benda Amin. ora goyah. Pengen to godaan iki harta tahta waria to. Wanita. Waria nggo abrakan apa? Senengane. Kok nek godha waria terus kenggo barang. Iya, tapi tenan lho malam hari ini Jan. Beda dari kula pertama ketemu Mbak Mimin kali Mbak Apri tang Untak tuh nggih kampus nggih. Nggih. Lah niki ketemu kok Mbak Mimin kok rumangsaku beda dari yang kemarin-kemarin. Benten. Iso sumorot cahyane. Menika ingkang dipun westani mripat kocak ngondarandir menika ngenten menika. Kocak apa kira? Kira niku. Lajeng gulunipun ngolan-olan nggih ngenten menika. Niku Pipine ya mbawang sebungkul niki. Matane miji timun. mboten no. Irunge mblarak semende. Nggih. Bangkeane nawon. Bangkeane nawon kemis. Nawon ndas. Anu, alise bak semut beriring. Janggute bak lebah menggantung. Dadi iki kebun binatang. Kewan kabeh. Kewan kabeh. Injih. Matur sembah nuwun nggih. Ngapunten menawi malah ngergeti pakliran panjenengan. Mboten, ngaten niki kok malah kula anti-anti kok kapan ya iso bergabung berkolaborasi dengan Astabrata lagi Mbak Mimin dan Mbak Apri. Namung timun wungkuk jaga imbuh kula mboten saged nyaosi penjenengan menapa-napa lho Mas Akbar. Iya, wis to sak ikhlasmu. Kula niku anggere memantau live streaming anggere pagelaran wayang dalang senior kok bintang tamune panjenengan. Ya ampun Mbak Apri mesti diluhur-luhur nih terus Mbak Mimin mesti diceblok-ceblok nih. Kula melu kelara-lara. Lara ya, Mak. Iya. Wong wedok kaya kula atine ringkih Mas Akbar. Ya, Kowe iki Kula butuh perlindungan, Mas. dadi seniman kudu sing kuat mentale. kowe nang Menghadapi segala medan. Semua orang underestimate karir kula. Semua orang memandang rendah karir kula. Dikira kula ki mengadol rupa adol ayu tok. Mengko kula adol talenta. kowe nggih Mbak Apri. pripun? Bareng nangis kula cedhaki kula rumangsa ngesakne kok abape mambu sular. Kowe iki nek anu mbok kumu-kumu sik ngono. Iki mergane kan ababku mambu to. Sok ning kono gandane ababku kaya gandane minyak kasturi. Mergo sregep poso sregep prihatin. Nggih. Mas Akbar ki kaya jagongan karo mbahne kakung ora. Apa selinting banget to pri aku ya urung banget pri. Rumangsat iku kok Sehat-sehat nggih Mas Akbar. sehat-sehat nggih. Kalian panjenengan nggih bareng saribet kali Mbak Apri napa? mboten kula mau nyawang mriku men buruh ki kok. Kula nggo mobil dhewe nggih kadang kok. Padahal seragame padha jarike padha. Len ukoke kula. Alah telek kok le Lha kok gurung tak nggo royal kula nggo mempatut diri. Oh ya. Panjenengan doakan kula, jangan mendoakan yang sunat saja. Mbak Nggih. Apri, Mbak Mimin, Nggih. panjenengan doakan kula nggih. Kula kan masih jomblo to. Nggih. Masih dereng kagungan garwa. Nggih. Umur sudah 25. Nggih. Kira-kira menurut Mbak Apri dan Mbak Mimin itu wanita yang berkriteria yang seperti apa yang pantas mendampingi seorang Akbar Salam? Ayo. Nek babakan pasuryan Ayo. sinden panjenengan ingkang gangsal ingkang sepuh kan menika ibu panjenengan paribasan wong tuane panjenengan. Nek sing limon ku ayu kabeh. Ayo kabeh. Ning ukurane orang menikah kan tidak soal cantik saja. Oh, Afrika cantik, ning galak. Oh, ning Mbak Pesek kae cantik ning ngentutan. Pomone ngaten nggih lah. Pomone kita wong kan nggih pernah to. Yovika kan yo ayu. Ayu ning atine resik peceren. Pomone ngaten lho. Lah pomone upamane ning aja nganti, ning aja nganti. Lah Mimin kae rapate ayu. Mimin kae rapate ayu. Ning kok nyenengke yo. Alah telek. Mimin kae ora cantik yo. Ning kok sabar yo. Mimin kae ora cantik. Ning kok iso dadi madrasah guru kanggo anak-anakku turunku besok. Generasi penerus. Oh, nek ngono ukurannya cinta tidak hanya soal cantik. Terus? Nanti kembali kepada iki karena menikah itu adalah ibadah terpanjang. Ibadah terlama. Salat paling 10 menit. Betul. Puasa dari fajar sampai matahari terbenam. Ning menikah pula terpanjang, bisa 20, 30, 50 tahun, 70 tahun. Nek mau milih sak-sake mergo ayu. Keblondrok ke seluruh penyan. Bang milih kados kula ngoten niki. Alah ora iso digunakake kok dipilih. Aku ya wedok lho, Bri.
Nek mengkurep. Mandaku kok. Alah kok nyerai ling orden ki ngapa ayo. Kok nyedaki pengibotku to? Jare meng aku kon milih kriteria yang seperti Mbak Mimin. Menika nyedaki pengibot. Menika partner namung pepanggungan kemawon Samudana. Kok aku cemburu piye? Kok aku cemburu piye? Cemburu niku tandhanipun tresno waton mboten cemburu buta. Lho mbasan mbok ceraki klambine terus bledeh. Petenge. Wah, pranyata kawibawan kaprabawane Mbak Mimin ini pacut jatuh jempol. Injih. Walah. Kombuh kok marek gede prihatine kula menika. Ngaten nggih. Saya tidak cantik, kulit saya juga tidak putih. Kalau yang lain berusaha untuk diputihkan. Suntik Suntik putih kula mboten. Saya cinta Indonesia, kearifan lokal. Saya sedang mencanangkan kulit dengan berbatik. Kuwi ora berbatik. Apa? Kuwi tilas korek. Batik iki. Luar biasa. Luar biasa panjenengan mau bagi piyambak-piyambak nggih mriki. Nggih. Saiki jajal to, nek aku pancen napa niku kalih Mbak Mimin disarankan memilih wanita seperti panjenengan dengan karakter seperti panjenengan. Dalang Akbar itu ngerti dhewe kabeh seorang dalang. Nek iso duweni bojo sing den kuwi ya sing kemampuane luar biasa. Pani didu momo Mbak Apri karo Mbak Mimin. Garwa dalang kudune nek iso ya sinden sing mumpuni. Nah, nggih. Dipamerke. Dipamerke Kersanipun menika ada dua pilihan. Aku Kenapa? bingung ing antara mana ya aku milih Mbak Apri dan Mbak Mimin kanthi tak rewangi salat istiqoroh. Aja ngantek arep paribasan beli kucing dalam karung. Betul. Ketoke sing apik. Lho. Iya. Kemampuane zong. Nah. Piye? Jajal dipamerke apa ditunawa pun monggo kemawon. Pamerno swaramu. Iya. Saiki adol kualitas, adol talenta, adol iya. karya. Iya, Lek. Iya. Piye lek melengos lho ya ampun. Lho body language-nya lho. Sex appeal-nya. Body language susumu daya ngiwa kok. Body language. Lagi iki lah nek susu diseret. Dituwak. Iya dong. Apa? Arep ngatur Selindro ora apa-apa. Anu menika jumbuh kalian situasi kula kalih Lekmin. Oh, apa itu? Podang kuning. Iya. Permanukan. Iya. Kowe wanita Wedang kuning. Bawa berdua nggih. Nggih. Jadi sebelum aku memutuskan pilihan Mbak Apri kok Mbak Mimin. Ayo ya Jan. aja ngantek ke seluruh milih jodoh kok. Iya. Ya Jan. Mbak Apri sih. Natyan lucu temong peksi. Wah, luar biasa. Sok suara. cantik. Piye ta? Senyumnya kok palsu ngono ki lho lah. Kan ono to senyum formalitas sama senyum tuntukan pekerjaan. Selamat siang Bapak ning cuman formalitas sama dari dalam itu beda. Tapi suaranya luar biasa loh. Wis termasuk luar biasa. Niki pasti berproses. Burung Mbak Yuling. Lagi ya jadi gantian po? Kesane mriku riyen. Wah, bokpur. Nggih no. Wah ya, ngopur ngantek bar. Ya. Wetelineng Aku ora rugi nek milih Mbak Apri. Turu terus karo dilus-lus sirahku karo ditembangke pendah ayeme. Kan wonten referensi sanesipun. halus manis neng mangga Bu, Iya nak. bubruk. Tak antil dhewe lho. Iya, tak antil ya. Kok metu lanang. Ya jar iki suarane iki sing sesuai Tintingane Mas Raki Soro. Sindene rada budek, Mas. Wis tuwa. Tambah umur tuh banyak kenikmatan yang dikurangi. Betul. Matane wis nyawang ra permono, talingane lik rada suda lan sak piturute dadi ingatlah mudamu sebelum datang tuamu, ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu, ingatlah sempatmu sebelum datang sempitmu. Aja jumawa kowe. Sik to, tapi pandangan berkurang, kuping pendengaran Iya, berkurang. iya. Tapi panjenengan nak bulanan masih aktif to. Lancar. Kula malah nek bulan nek Mbak Pesek kula tangleti, Mbak jenengan nek datang bulan nek garap sari pinten ya paling anu seminggu pol-pole nek anu 10 dino. Aku kok petang sasi kok deres grejeh ora gelem mandek. Niku bulanane ora ning nggone kok. Pindah teng kuping kok ngono. Malah
Kopok getih. Iya, terus Mbak Mendalik. Ayo. Sing hati-hati dipirsani Bu Sobiatun. Iya, eling ngefan tenan iki Bu. Cantik to Bu, asline kan ya TV cantik niki to Bu. Lanjut. hei. Iso jegok ki lho. Kak jegak. Dek Mas Akbar sing nunggu. Kesengsem Mas Akbar iki. Dicepaki sing cantik-cantik meso mirsanine rene terus kok. Kaya ana gravitasi bumi lho tarik menarik ngono lho. Mula apik-apikno. Iya, Iki kompetisi. Perjalanan 3 jam mosok ning kene suara remuk ra ya kewirangan. Iya. Iya, Klaten nganjuk Nggih. berpamer suara basa. Lanjut ra Iya. kewirangan lho mesake Bu Sobiatun ning bayar aku 20 yuta malah. Iya. Kudu to. Menang. Kowe lho tak kei kesempatan. Aku ngandani kowe lho, Lah Le. cara ngene iki bersaing ra sehat. Wis Mbak Apri Iya, jatah iya. mbok Mbak. Masa wenggangku. Hau. Orang itu punya Aku karakteristik. nganu dhewe ora nganu kowe Orang kok. itu punya karakteristik suara yang berbeda-beda. Kembal identik aja mesti beda. Sidik jari niki wong sak lambene beda. Suara kok kon padha. Nek gur suara apik mbok nyetel kaset. Lah kowe apik ora suaramu? Ya lumayan lah. Terus aja. Masa wenggangku. Sik, tapi iki ada nilai plusnya lho. Inje, Nilai plusnya Panjenengan apa? kok kita ngopeni teknis teori wong nyekel mic lho, Mbak. inje. Nek Gimana menawi gimana sharing-sharing. kalau pinjem yang titik puspa, Titik puspa. itu teknik tebal tipis. Tebal tipis. Tidak hanya banter terus, tapi tebal tipis. Tapi Iya. nggih, tapi nek kula teknik sendal pancing. Piye? Oh, sendal pancing piye? Luk. Kuwi ketoke anu Nek terlalu dekat kadang nanti kan memekakkan telinga. Nek terlalu jauh kita nggak tahu mix-nya sok kadang kita nggak boleh komplit sama sound system ya beda. Jenenge teori sendal pancing. Sih aku Kuwi ngono gaweanmu lawas. Sik lho, ning ini sendal pancing terus mikir nyogrok telak piye? Ora enak ya. mboten wonten iya. kok teknik. Ah, masa Mas Akbar iki lho, gak membayar. Aku terus traveling lho. Pikiranku ya terus merantau ning ndi lho. Iya, pikir anak merantau. Ayo. Iya. Masa wenggangku tanah golek isi podang. Ngapa to Mas? Nyapa apa geder Ora, kok iya. kita sentimen. Mas, yang jauh aku ini baik dengan saya jangan diartikan macam-macam. Kita profesional kerja loh Mas. Kamu berhak mencintai, neng aku ya berhak nampe. Adik. Oh, loh, orang tuh ribuan orang cinta sama saya boleh, tapi saya juga berhak memilih. Saya berhak nampe, wong wedok ki menang nampe, wong lanang. Ternyatane aku yo ngesir Mbak Mimin. Lah dagangan saupamane kok. Lah yo sing geder yo ngesir. Dagangan ya dagangan. Ning nek arep metu ki ngilose sing kurang bener endi? Jenggotmu lho ting ceringi. Dania memang urung sida karo aku lho ya. Dania nyocok turut weteng bareng. Kok tekan weteng napa jeng napa? Kok tekan weteng bareng iki gek napa lho? Kok nyangka koyo ngajari kula sing mboten mbok. Mbasan petok lek men kok Mas Akbar ki horor ngono ya, Le. Horor. Goleki alah goleki Alah le ngangge tangane ki lho le nyilak-nyilakke. Oh gelang. Kopel kali kula kok, Mbak. Oh alah. Kopel kali kula. buat orang yang sirik iki ndarani sombong. Pamer. Sombong pamer dupeh tuku mas-masan dipamerke. Tapi buat yang berpikiran jernih, oh ternyata wong wedok ki nek setiti ngati-ati iso dadi daringan iso nyelengi. Kenapa? Itu bukan untuk pamer, manakala anaknya adalah wayah bayar kos. Ayah anaknya wayah jaluk tetak. Wayah sumbangan sedina ping 8. Ora kudu ngadeng wong lanang, Pak Nile nyambut gejek sepi gelange tak do ya, Pak. Disitulah peran wanita-wanita iki papan basan daringan saupamane. Kuwi nek sing ngendika ngono Bu Sobiatun aku percaya. Nek sing nganggo ki Bu Sobiatun ki genah asli. Lah kowe ki mas-masanmu le tuku ning Shopee le iki. 70.000. Bulan disemprot ya. Niku sing nampa pakete kula kok. Ngapa? Ben aku anu, ben aku nampani. Mboten 80 gram kan kula dari tadi kan pegang tangan terus
terus to. Kok saking ngabote Mas. Lah meniku ayo. Sombong amat. Kanggo wong sing ra seneng kok sirik. Sirik. Bola-bali bandeng. Apa? Biansi gendeng ya kuwe. Mangsaku. Golek isi podang. Iya. Apa ele? Piye? Kok ketake sing nyimping ngono ndelokke nak badang. Mas ngomong kalih kula, aku pengen wudu ngono. Lah nyawang budhe kok arep dibetot. Maksudnya piye? Mbok ora do ngono ta. Terus. Iba bengenge tiku. Nyanding bisa dadi tambah Sik tak selani maca WA nggih Mbak Yu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat Mas Akbar. Selalu antuk kaberkahan menawi dipun paringi nyuwun gubuk asmara kagem sedulur FMA matur suwun saking kula Bapak Lasiman wonten TKP. Bapak Lasiman wonten TKP. Gubuk asmara. Tukange las. Oh, Lasiman. Mesti WA terus jadi kanca-kanca nganti apal ngoten lho Mbak. Niku Pak Lasiman. Oh gimana pamundutan lho. Napa niku? Mas Akbar kasuwun fragmen lho mengke. Lho, siap no. Ramen napa? yang kok pilih nang manut ya cantik-cantik kae ta. Lho pengenku karo kowe kok. Mboten Kowe dadi roll on iki lho, Lek. kok roll on kowe to. Sri panggung ngono to kok roll on. Roll on kok kelek lho, Pri. Anu aku pingin dadi watu wae, Pri. Lah ngapa? Men duyui perjurit-perjurit. Lah nek perang ten ngalas darurat apa zaman perang sik ono kamar mandi ora ono kamar mandi. Prajurit-prajurit. Nggih. Lah nek sing nguyuhi bagus no kapakno, nek sing nguyuhi bangsa sing gampang ngono piye? Kletak. Ya, anu sik ya, podang Injih. podang kuning dulu Peding kono. Ya, monggo langsung buka celuk, monggo. Heeh. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran hang goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng mitrangganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi.
wis ora krasan keluyuran kang goleki sing tak sayang mubeng mitranggonku goleki ora kata esuk awangan wengi tak sawan mencok neng bang gancangan tak rinde saka kadohan sami ngoceh Jane upama dipeksa kon nyuwara ya apik ya becik lho Mbak Mimin. Lah nggih to. Kula niku mung mboten seneng umuk wonge. Alah, mung sarwa prasaja. Kula sawang niku nggih gerakane nggih berciri khas. Sithik-sithik gerakane ora terlalu vulgar tapi iso narik kawigatene wong lanang. Oh mboten seronok. Nek kula niku kan seronok banget. Nek Mbak Apri niku nggih. Nek kula masih elegan Mas. nek Lekmin kan punya ciri khas. Oh napa niku? Dadi antara khas karo ciri akeh cirine. Masuk akeh cacate Pri. Mas aku. Sik mau napa wonten pamundutan napa? Fragmen. Fragmene napa lho? Apa Lek? Manut panjenengan kula ya. Napa nggih? Napa? Lara Jonggrang purun. Sri Tanjung Sri Sida Tanjung Paksa. turun. Niku mawon. Napa? Sri Tanjung Sida Paksa jenengan dados Sida Paksa. Niki Sri Tanjung. Niku mengke rak critane jenengan tindakan. Heeh. Lah ninggal Sri Tanjung. Ninggal utang Lah, ngono. Ternyata Sri Tanjung niku diparani kalih Prabu Silahadikrama ajeng dipun perkosa. Heeh. Neng mriku mboten gelem. Tapi jenengan kan napa jenenge? Cemburu buta. Nah, mengke niku jenengan polo-polo tenan. Ya aja ngono Pri drama kok dipolo tenan. Jenenge drama ki Ya ya. drama nek polo tenan ora siut kok le nyambut gawe ameng-ameng nyawa. Kudu totalitas Lah lho. kowe Lek. sing Tanjung kowe ae. Lah role dhewe-dhewe kok. Ayu nih ayu aku kok ya marahi. Iya. Sik lah panjenengan dapukane napa? Kula anu. Gedibal. Napa? Piye? Anu nggih ngoten mawon. Sri Tanjung. Kula apa jenenge? Abdi Taman jenengan Sida Paksa. Oke. Kersane disiarke MC rumiyin. MC. Oh iki dapuk anu ngrotel. Nggih ropel bayaran double kok. Ya. Multi talenta kok. Ya. Anu Mataraman Mas. Duduk. Iya. Nuwun para miyarsa. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian Brokadang Sriman Srimati Astabrata ingkang mijil saklatan kita Nganjuk ingkang dalu menika minangkani pamundhut sakenjanipun pamungkati menawi inggih Ibu Sobiatun kepareng hambabar cariyos ketoprak dumadining kita Banyuwangi utawi Sri Tanjung Sida Paksa. Wondene paraga ingkang parang ayah gati Ki Akbar Shah Alam dalu menika kapatah dados Patih Sida Paksa. Aku Princes Aprilia Sucipto Susuki dalu menika ngayahi dados abdi mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya Nyi artis Suki Never Ending Beauty Kota Klaten
Mimin Angga inggih dalu menika dados Sri Tanjung. Kados pundi godheng sandiwara ketoprak dalu menika sugeng midhangetaken. Piong-piong caket rene to piong. Gusti Putri panjenengan ingkang kula tresnani. Piye piong Kula kula wentah panjenengan awet rumiyin. Kula tansah tresna kalian panjenengan. Kula wastani kok jenengan kados sedih niku wonten napa to Gusti? Piong abdiku kinasih. Sinasa sliramu kuwi bocah Jawa Karang Pradesan. Wis suwi tok nang kepatihan kene wis sawetara wektu nanging sliramu ora aku kaya dene pembantu utawa abdi nang karepku kaya dene keluarga pribadi Piong mulo dikrasan-krasani wong Taman Sari kepatihan. Raos ngaten wong kalih panjenengan jenengan nggih gemati kalian kula. Ning ngerti kaya kang sliramu kandhakake mau. Yen atiku lagi sedih Piong. Wonten napa lho? Sapa to wong wadon ditinggal bojone 7 candra suwene. Rasane kaya pulih pramene rasane kaya gatel meneh Piong. Mbok nggih ditumbaske seleb nek Jenenge gatel rasane ngatiku Kang Mas Pate Sida Paksa ngupati tumbaling negara ingkang awujud emas 7 plengkong gumbala 3 gelung kuwi mau lho Piong muga-muga melu ndedonga. kula dongaaken mugi-mugi Gusti Kakung napa jenenge Etuk gawe ngene Nggih. tenan lumayan ndedonga lho Piong. Nggih ngoten. Nek Gustimu etuk gawe ateges sliramu melu ngemumukti wibawa Lah, nang kepatihan kene. panjenengan ugi ndedonga mugi-mugi Gusti Kakung Siladi Krama enggal kondur. Prenjake kaya nggancer temen to kok jojo garwaku kondur Piong. Lho, menika kledang saking katebian. Menika garwa kinasih Kang Mas Pate Sida Paksa kondur Kang Mas. Aku lingsem Piong karo garwaku. Aku diambung mak dek. Sembah bekti kula Gusti Kakung. Nggih. Aja nyedak-nyedak yo. Iki sinyale lagi kuat-kuate. Mikir sing wireless ono. Ya, waduh, Yayi Tanjung. Kang Mas Pate injih. Piong iki aku ngimpi apa kasunyatan to Piong? Kasunyatan menika Gusti Kakung Siladi Krama. Mentah suwe dirasani Ingkang karo aku. panjenengan tresnani, ingkang panjenengan kondangu kapan to? Aku kok rasane grogi kaya perawan meneh ya Piong. 7 sasi lho. Mbok menawa nek wong wedok liyane wis golek inceran liyane, wis golek nanging Kang Mas. Saestu menika garwa kula Kang Mas Pate Sida Paksa saestu to Kang Mas. Aja nangis, nek nangis mesti nguyuh kowe mesti. Manut ya menika keblet pipis mawon sih dereng cek tekan kamar mandi pun tek tendalan lho Kang Mas. Iya. Iki abdimu apa Abdi kula- anyar? Menika abdi kinasih. Lah Abdi kok rumiyin jenengan pangling kalih kula niku pripun wong kula ingkang ngomong Gusti Putri pun dangu kok. Kok tak sawang kok malah ayu abdine. Ya niku ampun nalisir. Ceritane ayu kula, senajan ora kula bosok iki kula ceritane ayu, kok malah ayu abdine. Tak Niki men. jenenge wong jenenge iki lakon Sandiwara. Sandiwara kok. Mbok kula di anak 17 ngakuni ya perawan. Pun mriku Gusti Kakung sampun kondur dipun ladosi rumiyin. Kula tak wonten wingking rumiyin kersanipun mboten lingsem panjenengan. Ning kok ado-ado ya piye aja negake aku. Dipun sekecakaken Gusti Iya, Kakung. Soalnya aku rum siram jamas sih lho. Lah kelek. Tanjung rene yo. Injih Kang Mas. Muga antuk pengasih saka Gusti Ingkang Mahasih, aku bakal ana rembug sing bakal tak andharake marang Tanjung. Saestu Kang Mas. Heeh. Badhe wonten pangadikan menapa Kang Mas Pate? Nyidam sari kekidung memanis. Kok yo dadak gandrung barang kok. Mungkin dipun pirsani para abdi menika ora nyelingsem to Kang Mas. Lho, anggepen iki kabeh ora ana. Bumi iki anggepen nggur aku karo kowe. Namung kula kalian mandalem kemawon. Iya, mergo suwene aku ora ketemu kelawan jeneng sira wong ayu, sadurunge aku ngucap sing wigati tak gandrung dhisik. Ternyata wis suwe ora ketemu. Dasare agek digandrung padheran kula langsung kerem nggih Kang Mas. Anu kembut-kembut. Suwe ra dijamah kok ya. Kaya kumbang kang amulat sek
Laskar. Nyampingipun nyun sewu nyampingipun nggih, anggenipun miranipun nggih Kang Mas. Soale ajining diri ana kedaleng lati, ajining salira wonten ing busana. Bojone sapa ta? Bojone Sri Tanjung. Oh, nyalira busana mula becik. Iya. Ngaten. Kan menika nggawa jeneng oh daleme ngendi tok Nganjuk. Oh, wilayah Nganjuk saged tampi kanthi saged. Iya, Ngaten iya. to, Kang Mas. Ayo mlaku bebarengan. Astanipun Kang Mas grogi kula astu. Lak pancal. Nika ra mboten wonten juru taman lan mboten juru pangisepan mboten wonten taman iki. Juru pangisepan apa? Telik sandi menika mboten wonten. Oh mboten wonten, kok juru pangisepan kowe apa jeneng tak isep bun-bunamu. Kepengen ngisep madune. Apa sliramu isih duwe madu? Tasih Kang Mas. Kang Mas Patih Sida Paksa. Mbok pilih ing jagat menika mboten wonten manungsa ingkang bombong lan mongkok manahipun kejawi namung kula. Awit kula menika saged sesandingan kalian panjenengan Kang Mas Patih. Ayem yo nang aku. Inggih salumaing bumi sak kurping langit menika Kang Mas. Sik to. Anu kukumu rong kok kethoki to. Menawa. Wis tekan iki mang bawane. Brengeng swara rom. Yayah manten kang lagya karon sih dansa. Wah. Kalian kula peteki nggih Kang Mas. Mesti saya kok ya saking ketebian. Sik to, kowe bareng nyekeli aku jarikmu kayane sing jengat. Saking sampun mboten saged napa jenenge hardaning kanapson kula menika lho 7 sasi lho coba nek liyane ra ya golek kono-kono. Iya, Biong aja ngandeng-ngandeng lho Biong. Nggih. Cepakno tisu Biong. Lho, enggak apa. Keringet menika lho. Wong biasane nggo sarung kok. Deni Ramamat Prana marang Kusumayu. Kleru Biong kudu iki tisune. Lah terus Kok tisu magic iki garwaku Hei! sehat kok. Lah kok tisu kula pra iki lho Biong. tisu menika sanes kagem Gusti Kakung. Tisu magic to kagem jenengan. Sedalutan bisa nendra renggang kula kinepyur pulut sayakti. Ngimpi apa aku garwa sing tak tresnani banget. Nyidam sarining tresno. Sak sampun penyan ngungrum kula. Lajeng pangandikan menapa ingkang kenyan penyan ketika wigatos kala wau Kang Mas Patih. Kabar kang sumebar pawarta kang wis warata kiblat 4-5 pancer. Kasinggihan. Ana kabar ingkang mawartake lamun jeneng Sira Yayi Sri Tanjung kagungan rasa tresna karo Sinuwun Prabu Silahadi Krama. Satemah gandeng asmara senadyan mung sarana sesideman. Kuwi kabeh mau kabar kang kabur apa kabar kang kababar ing kasunyatan. Kang Mas Patih Sida Paksa. Piye wong ayu? Panjenengan ampun kegujengan lho. Bojo 7 sasi ora ketemu lajeng. Ngopeni swanten-swanten mbok bakul sinambi wara. Garwa ingkang kula tresnani panjenengan namung nang dalem Kang Mas Patih Sida Paksa. Ning iki kabar iki wis akeh sing ngrungokake. Kabar iki wis akeh sing ngrungokake, kepara wis manjing ana talinganku dhewe. Yen sliramu tumindak sedeng kelawan Prabu Silahadi Krama. Kang Mas Patih Sida Paksa. Heeh. Gene panjenengan pitados kalian kabar saking Mbok Bakul Sinambi Wara saking Juru Trik Sandi. Iya. Mboten pitados kalian kula Sri Tanjung garwa panjenengan kang tuhu bekti tresna kalian panjenengan Kang Mas Patih. Piye abdi? Injih Gusti Kakung. Kondo Kang Walaka Biong apa Kang nudu mati ana ing Taman Sari Kepatihan Biong. Bendaramu apa tumindak sedeng? Ngaten Gusti Kakung. Kondo Walaka Biong. Kula seksinipun. Seksine piye wong? Kondo Prasaja Biong. Prabu Silahadi Krama menika leres tindak wonten kepatihan. Menika astunipun badhe gonjak Gusti Putri Sri Tanjung. Ananging Iya. Gusti Putri Sri Tanjung menika Heeh. nggih adosi Gusti Kakung.
Mimin. Kok Mimin? Alah, Suki kok Suki. Suki Min. Sri Tanjung. Tanjung. Kang Mas Patih nggih. Abdimu wae ngarani kowe tumindak sedeng lho. Abdi menika wonten pepengkeran boten ngertos sajatosipun Kang Mas Patih. Lah abdi wae ngerti polahanmu karo Sila Dikrama nganti kaya ngono. Kang Mas Patih kula badhe matur walaka kalian panjenengan. Walaka piye? Ning ampun duka lho. Ora. Injih kasinggihan sinuwun Sila Hadikrama tumuju ing Taman Sari Kepatihan. Marani kowe. Ing sedya bakal gonjak kalian kula badhe mrawasa jasad kawula nanging Kang Mas. Kula tesih ngugemi tresna sejati iki tresna kula kalian panjenengan satemah kula boten ngladosi saestu sak randuning badan kula menika dereng kepok singgol kalian sinuwun Sila Hadikrama kula boten matur dora Kang Mas. Siti Sila Dikrama nyicipi kowe? Boten kula boten ngladosi saestu Kang. Nyenggol-nyenggol? Boten Kang Mas, nawi pesok kesinggol bakal kula beset Kang Mas. Kowe nangis mau bekar. Mas Patih. Nanging atiku wis kadung catu. Kedang kepawadan menapa panjenengan pitados atur kula. Ojo panjenengan atur kula Kang Mas. dirungokne tangga. Panjenengan kesangeten lho. Lah kepiye to? Ndak wae Kang boten wonten jluntrungipun. Kula menika tresna kan panjenengan ora ngladeni wong lanang liya. Kula kira milik mulo bareng Kang Melok. Dados garwa patih kula sampun matur nuwun. Aku tak mudhun kok. Jenengan iku dadi Sila Hadikrama kok malah kalah karo wong wedok ki piye? Lah macane metu wae. Lah jenengan ki kudune nek ngono kuwi langsung disabet. Wah, Lah wong wedok kancane sumaradene saking dene sing lanang. Dituapuk-tapuk tenan, dupak-dupak tenan. Aja bantah karo wong lanang, Tanjung. Truk. Kang Mas Patih sida paksa. Ana tetembungan sedumuk bathuk senyari bumi. Wong wedok sapa wani dumuk bathuke wong wedok sing dadi garwane nyawa totone nyatane. Nyatane. Kowe wong wedok sing kendho kembenmu, wedok lelemeran. Apa Sri Tanjung apa duwe ayan? Menawi panjenengan sampun boten tresna kalian Sri Tanjung kula mbados boten dados menapa. Saestu kula boten dados menapa. Kawangsulaken dumateng tiyang sepuh kula nanging Kang Mas. Menawi panjenengan dakwa kula tumindak sedeng mrucut pinjungipun lemer ngadosi prosanes kula boten tarimah Kang Mas. Monggo. Hukuming negara wis ngandharake sapa wong wadon kang gandeng karo wong liya sing dudu bojone nyawa kudu diilangi. Kapejana kula lila Kang Mas. Menawi dados menika mongko king penggalih panjenengan nanging kula saestu mboten tumindak sedeng. Kula nggadahi atur. Menawi pusaka menika tumawaten badan kula. Lajeng badan kula kedalaken rah. Menawi getih menika nggondo bacin, nggondo batang ateges Sri Tanjung ladosi wong lanang liya tumindak lemer. Nanging Kang Mas, menawi getih menika nggondo arum, nggondo wangi. Ateges kula wanodya ingkang tasih suci ngugemi tresna kula kaliyan panjenengan Kang Mas Patih. Apa kowe wis samapta ing gati sawega ing diri nampa pusakaku? Sanes pusaka ingkang menika Kang Mas. Sanes pusaka ingkang menika takut. Pusaka sanesipun. Nek getihmu banger kowe luput. Nek getihmu wangi kowe bener. Kula tasih suci lan ngugemi tresna sejati kula kaliyan panjenengan monggo kapejana kula Lati pakarti kudu nyawiji. Yen iya ya iya yen ora ya ora. Tampan ana pusakaku mati tenan. Lah Gusti Kakung panjenengan iku mbak ingkang sareh. Gusti Putri pejah. Sik. Sik. Ikine sik urip. Walah ki mau tak kira gembol HP, Mbak. Kok mati kok makan. Maksudnya posone aja ngene to, Pri. Gusti Kakung, Piye biungban piye biungban. Gusti Putri sampun pejah. Heeh. Ananging saderengipun kapejahi dening panjenengan kala wau. Heeh.
Oh, kok yo melok nangis lho. Apa? Menika Gusti Putri gadah piweling. Heeh. Piye piwelenge piye? Menawi rehipun getihipun menika nggondo wangi. Menika ateges Gusti Putri menika dereng tumindak sanes kalian priya sanesipun. Heeh. Menawi reh utawi getih menika kok gandanipun bacen menika ateges Gusti Putri tumindak sedeng kalian priya sanes Gusti Kakung. Heeh. Mbok cobi menika Iki getih entek tak jupuk getih. getih teng mriki lho. Wo ning kene. Aku arep ngambu malah rasa-rasen. Loh, Pripun Gusti? wangi. Aku sing luput kowe sing bener kowe ora sedek. Dipeluk lho. Loh. Getih wangi biung ban. Menika teges Gusti Putri mboten tumindak sedeng to. Ora. Nggih, panjenengan rungkit to Gusti Kakung. Hah? Dirangkul. Mati? Nggih, diuripke meleh. Apa jek iso urip? Pun terapi kok nggih. Tangi. Ya digoleke apa di ilmu sambung umur ngoten men kula durung wayahe mati ngoten. Tak uripke ngoten sik kok mantangi tok kaya pada titik gering. Bojo lho bendina dikeloni kok tangi. Iya, bendina dikeloni jare. Istrimu adalah ladang pahalamu. Mbok kaya kalingan nek dolak-alik kae piye. Istrimu adalah lah Ladang pahalamu. iki ladange lemahe jembrot tok. Ayo tangi. Weh. Wah. Kawas mati. Wes ya bar Nggih iki. sampun. Ning niku wae mangku pitutur lho. Nggih, pituture kados pundi Mbak Mimin? Wong wedok nggih nek garwane lagi tindakan nampa tamu etuk. Ning aja mlebu jero omah nek ora ana wong liya. Yang ditakutkan itu meskipun tidak melakukan apapun yang ditakutkan fitnah di luar. Jadi dimang wonten dawuh niki bapakne nembe medal niku wonten kersa. Mboten monggo ndang mlebu mah pupung bapakne ra ning omah menika klentu. Terus nomor loro Piyai Kakung cemburu boleh, menika tandhanipun cinta. Ning nek cemburu buta, cemburu ingkang wuta menika tundhonipun KDRT, penganiayaan ingkang boten prayogi. Iya, pituturnya pesan-pesannya. Nggih pesannya itu. Jadi komunikasi yang baik antara suami istri menika dadosaken rumah tangga dados ayem-ayem tentrem. Ngusuk wis rapi. Injih kedahipun ngaten. Ning paring dawuh lho menyang menawi sampun krama panjenengan boten kedah kalih kula ning paling boten modele kaya kula. Kowe wajib teko nek rabine Mas Akbar. Kowe kan dadi patah sesuk. Wis ketuwak pantris. Monggo Mbak Limbo badhe miji sinten wae Anu, Mbak Mbak Sinta Mbak Yopika ayo berdiri. Mbak Cinta dan Mbak Yopika. Ayo Iya, sepote. nah. Mangga ayo dadekke sepote. Ya. Luar biasa. Selamat malam Mbak Sinta, Nduk Sinta. Nggih, sugeng dalu. Siapa? Jovika. Aja om lho, kepruk kowe ngomong. Pakde. Ya pemeseket iya wis diundang Pak Des ra apa-apa. Ayune Mbak Mimin ini jenenge 11 12 Mbak Yop lho. Lah nggih. Dek wingi nggih story foto. Sapa? Mbak Mimin. Eh? Terus captionnya Oh. tulisannya Yovika Yovika Astabratang. Pak men aku anggere foto mesti jenengku tuh jenengku ngono. Sapa wis cinda-cinda sing ayu tak jenengke tak nggo story walaupun wong ora ndek nomorku nih tetep tak story terus. Oh ngono ya. Nggih, menika nggo motivasi aku harus cantik. Dandanku di
kita itu sekarang tidak hanya suara saja nih, visualnya ya Apane wong didelok wis beda lho. Bedane Saka piye? pawakan Rojovika ya wis beda. Saka Sinta ya wis beda. Saka swara ya beda. Coba muni endok ngono. Endok. Sinta. Endok. Kae. Ndok. Lho, beda ta? Andane gur sak endoke beda. Lah mergo kono duwe kok. Gubuk asmara permintaan dari Pak Tasingman. Ya. Iya. Langsung napa bawa? Bawa sih, Bawa Siti lan pocong to. Bawane ning Siti nggih. Dibawani. Ya dibuka sinten? Sinta. Sinta. Iya, Nak. Nyengkar nyengkur. Ya ini cilik ning power-e luar biasa. Nah iya. Diudi ya wong ayu. Dadi sinden sing ketrima. Amin. Yap. Wiwitane nyingkar nyingkur. Kok karo tukang son kaya templek men to lek kowe iki. Mbak ngene iki, Mbak anu, Mbak nek wong wedok ayu kaya kowe iki ya tau ndek tengu ngono iki mosok tengu ya. Kene ya resik no. Mandi nganggo kaca kok tikon tengu. Padahal wong lanang sing ceroboh ae ana tengune. Nek kemproh Lah, Kowe sing nek karo- cerobone tuwa kathok ra masalah wong wedok sarang duwe badal ngadus nganggo soklin kok ana kok apa jenenge? Baiklin. Baik kok baiklin to. Men nganggo sing resik kuwi jenenge apa merek ramu? Kowe wani nggodho tukang son. Kowe engko dipateni sedulurmu lho. Sapa? Manuhara. Walah. Ya Allah. Aja, ndak usah. Aku jek pengen seduluran aku gah. Sedulurku Manohara aku yo ngapura iki mung sanjure panggung. Riyen enggak selek ngaten niku. Walah. Apane ya lek segala elemen masuk ya kita. Sedulurku Manohara aku yo ngapura. Wah, rasido liyane iki wae. Aku jek senenge seduluran timbangane mung penake semene terkasane sundul langit. Pademen sisane ya. Terus Ayo Nduk Sinta. Lingsam yen kemutan Yap. lelampahan. Kowe ngaske Jovika ngono banget to lek. Napa? Muka ayo Vika kok iso berkilo nek aku kok ditempleki wedhak wis ra gelem nemplek ya. Maksudnya apa ngono lho rahasiane kan aku Lah itu kan Jovika iku pengalaman. pupuran esa putih ayu. Lah kowe pupuran kok klawu Lah ya iki. makane aku apa wedake nek lihat nganggo pon aku nganggo kliwon aku. Kok beda dhewe. Oh alah. Wedak pasaran. Pupure demit. Ya. Lelampahan kang Mbak Apri, Dalem? aku nak wis hafal karo sinen-sinenku to. Nggih. Kaya Mbak Yovika ngene iki ning ngadeg, Mbak Desinta nek ngadeg iki Pak pereng ambune iki Nggih. parfume paling murah sinden Astabrata Bulgari. Bulgari. Nah, aku mau kok drama karo iki kok ambune Vanbo ya. Ngopo ora minyak nyong-nyong sisan kok. Banget-banget nek ngono. Ya. Bareng yo. Oh, alah. Bareng. Anu, terus nang yo. Ras. Wes do ngrecah lho kowe. Lah bareng iki bareng wong papat to bareng piyai loro mang jeneng genake sisan bareng piyai papat napa piyai kalih menika. Ya berempat. Oh berempat. Iki nak anak didikmu kabeh. Lah Dulu. ceh Kudu memberikan eksempel contoh yang baik. bocah niki nek tak culke ra tekan gone. Betul. Ya. Job, mata ini banji tua yuk kumane pirang tahun. Yo. Ya, Ci. 1, 2, 3, 4. Ya. Tresno Siapa omong sing biasa terus? Sukimin. Mboten mung bedane nafas kurang landung sithik. Oh iya. Wis kowe wong loro wong ayu kagen. Oh ya, wong loro ya. 1, 2, 3, 4. Ya, yuk. Tresno tulus nadyaning
ora medun iramane langsung digarap seragenan. Nggih. Terus kedua jaranan ora apa-apa. Oke. Manut kanca-kanca. Yuk coba kaya apa gubuk asmara. Ya yo. Yo. Ayo. Berapa yo? Iya, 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 ala katir, ala katir, masuk. Ya. Cerita sajane
Aduh. Saya Alah. Alah. Matur nuwun. Ya. Sik satu kali lagi pisan kas dintek. Oke. Ayo. Malik pelok Dik Beatrice Mbak Pesek. Pesek karo Mbak Sally. Ayo. Bertiga. Spot sik sing melak ya cah. Ayo. Yo. Oh. Patricia, Mbak Pesek karo Mbak Patricia, Mbak Pesek, sing siji apa Mbak jeneng? Sally. Sally lho. Sindene jeneng apik-apik lho. Sally, Patricia, Pesek. Sinden kok jenenge Sukimin. Jeneng dhewe kok jeneng jenenge abang kok protes. Ya maksudnya sing rada anu peni sithik Nek lho. kaya Patricia manggile terus piye? Bupet. Bupet. Aja kaya bupet shop lho, bupet. Bupet. Nek iki Bupes. Bupese Lek iki. kelah. Iki Busel. Busel. Nek kowe Buseli aku. nek kowe busuk, Kok busuk kowe to? busuk Kimin. Ya aja ya Bukiking. Bukiking. Ngono wae nek operator apa sound system gandrunge karo Mbak Mimin Jan. Oh alah. Wis pindah kene, kombangane dadi Uruhara kowe engko malan. Aku anggere joget ning kene kok bokapku tekan Ngawi. Lah nggih. Kula niku wau nggih gumun lho, Mbak. Pripun Nduk Kok, Sali? kok Mbak Mimin kali Mbak Apri niku lek joget kok mentul-mentul ngoten niku ya napa carane? Soale ana pire kene, Mbak. Sing ngobahke ora bokonge. Apa nih? Ando. Lho, bokongmu apa? Lho, bokong suara. Munine buk Mas Dalang saestu. Wong edan. Bapak-bapaknya aja terpesona karo model-model ngeten iki. Niki palsu kabeh. Dadi yang paling cantik adalah pasangan jenengan kang wonten dalem. Mula bapak-bapak ki nek nyawang wong wedok ki aja saka rupa, aja saka body. Lah iya, ngerti Saka napa niku? Lah kok rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Malah kaya bedol pohong. Glondeng. Wah. Lah iya, malah Anu ya, sing kur tombo kangen wae nggo penutup. Tambah kangen. Iki sinden berbobot kabeh. kabeh. Mbak Pesek selamat ya atas gelar S2-nya. Iya, Magister Seni. Magister Seni. Ya Allah, luar biasa loh calon apa jenenge? Aku ya sarjana. Dosen. Nggih, Sarjana napa lho? kula rumiyin SH. Sarjana hukum. Sobo hotel. 12 tahun aku kerja di sana di hotel. Terus napa niku? Ya saya kan hotel itu kan bergerak di hospitality industri, Nggih. ramah tamahan. Terus Nggih. mobile, terus pernah di reception, pernah di marketing, pernah di mana-mana. Terus ketemunya kok dijak gelungan karo Apri ku to make. Dadi aku gelungan. Oh ya gelem ya kok. Oh lah iya. Yo, dadek iki. Mangga. Nggo penutup tombo kangen coba kaya ngapa ya. Yo, astabata yo. Hey, yo. Ayo.
Disambungin gara-gara nggih Mbak Mimin Mbak Apri nggih. Nggih. Ah. Ya.